Saged Bati Rahayu. Rahayu. Salam kebakatresnan marang siswa sing iki padha makumpul ngaturake penuwun kelawan dat Kamo Agung saengga wis padha makumpul kudu ya. Nggih. Sempatan bengi iki sadurunge lelaku aku arep paring wejangan marang sliramu kabeh. Karena iki kabare dunya kuwi wis cepak sing jenenge kiamat ya. Nggih. Apa kuwi tegese kiamat? Ayo karo ngesah pikir dhisik lho, Haji. Kiamat niku kayak hancurnya semua bumi langit dan bumi ngoten niku ya. Ya kabul. Kiamat niku fokuse panguripan ngoten ya. Ya, to kandangan. Kiamat tegese niku nggih lebur yang Ya. Ada lagi nek basa Jawa kuwi kiamat kuwi jajane ora kaya mengkono kudu ya. Nggih. Dadi kiamat iki bangkite kesadaran kelawan ajaran budi ngono ya. Dadi angkara murka disirnakake, ditumpes juras ake ngono ya. Ada disebut kiamat utawa kebangkitan ya. Apa sing bangkit ya kuwi ajaran budi ngono ya. Dadine ajaran budi pekerti luhur. Aku ndadekake keseimbangan hubungane menungso kelawan sing kuwasa ngono ya. Makane ajaran saiki jenenge sangkan parane dumadi kuwi saiki digelar ning jagat maya padha. Karena apa? Kuwi tegese ndondongake kemanunggalane kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Lan lame sing sinebut jenenge memahayu hayuning bawana ngono ya. Ananging yo sliramu kudu ngerteni dalan kang utama ya kuwi kudu bisa sing jenenge andhap asor duwe tata krama ngono ya. Lelaku tirakat kanggo apa? Kanggo ngendhaleni supaya apa? Iso sesuci resik utawa tegese bisa nentremake batine ngono ya. Nggih. Makane kudu bisa tapa ngrame ngono ya. Nggih. Makane sliramu ning alam kaya padha iki babagan etika sosiale lan tata kramane kudu duwe dalan kang utama. Ya kuwi sing sepisan kudu iso ngormati wong tuwa kandunge utawa wong tuwa mertuwane ngono ya. Kuwi contone babagan ajaran budi. Wis sliramu paribasane lewat wae ning ngendi papan panggonan. Saumpama cetok menungso liyane mesti kelawan ndungkluk ngono ya. Nek wajan penak ngono ya. Nggih. Paribasane nyebut nyuwun sewu ngono ya. Nggih. Karena apa? Pancen ngajarake babagan adab asor, ora ngajarake babagan sifat sombong ngono ya. Makane pendidikane karaktere ing serat Wedatama kuwi ngajarake picarane mbangun karakter pribadimu iso disiplin, jujur. Ananging yo ora bodho. Ananging duweni sifat kang wicaksana ngono ya. Makane falsafah urip memahayu hayune bawana kuwi kewajibane sira kabeh jaga tentreme lestarine keselamatane donya ngono ya. Makane disebut kiamat ya kuwi kebangkitane babagan ajaran sangkan parane dumadi ngono ya. Tegese wis duweni sing jeneng kesadaran babagan asal usul tujuane urip kalawan manunggale kawula Gusti ngono ya. Tegese manunggal kuwi ora kok sliramu dadi Gusti Allah ora ngono ya. Ananging apa kang dadi sedya tindak tanduke kekarepane kuwi kabeh disambungake kalawan pangerane ngono ya. Lah piye sing jenenge tapa ngrame
Sliramu yo kudu isa tulung tinulung tanpa pamrih kanthi sifat kang sabar sing iso ngendhaleni sifat angkara ngono ya. Ya ndi sing iso digunakake ya bondo bau pikir ngono ya. Lan sliramu kudu duweni sifat sopan santun utawa tata krama ing prilakune ngono ya. Makane sing jenenge ajaran iki pancen wis digelar duweni tujuan adine kebangkitan babagan kiamat karena saiki akeh wong-wong sing dodur angkara murka wis ora tepa slira akeh tindak tanduk sing kabeh iki nggunakake nepsu angkara ngono ya. Makane nek ada ajaran Jawa biyen utawa iso disebutke ajaran jamane Wedhatama biyen ana sing jenenge Karma Yoga. Kuwi apa tegese Karma Yoga? Aku durung ngaji. Nate mireng yang nanging atos sejatinipun kula dereng mangertos ya. Ya, kabul. Lebih mirang niki ya. Kandangan. Buatan mengertos ya. Ya. Rakane sliramu turun temurun KTP-ne nurut wong tuwane ngono ya. KTP Islam ya dulang babagan Karma Yoga ya bingung ngono ya. Kajaba yen KTP-mu Buddha apa Hindu ngono ya. Tegese Karma Yoga kuwi sliramu ki nindakake perkara apa wae, perkara sing apik kuwi tanpa pamrih ngono ya. Jajane mah yo tak terangake ngono ya. Tegese sliramu ndarepake uripe kelawan darmane ngono ya. Kudu iso disempurnakake. Ora ngarep-arep sing jenenge pahala utawa ganjaran ya. Ananging sliramu netepi darmane urip, darmane menungsa. Ora kok goleki sing jenenge ganjaran, babagan apa sing ditindakake ngono ya. Ana meneh sing kepindho ana sing jenenge bakti yoga ngono ya. Apa kuwi tegese bakti yoga ngaji Dereng mangertos ya. kabul kandangan. Jenenge bakti yoga kuwi sliramu kudu iso sing jenenge duweni sifat kang welas asih ngono ya. Sliramu kudu dedeple semanding karo pangerane ngono ya. Makane iso sinebut jenenge jana yoga. Ati sliramu ki arep dedeple semanding kelawan Gustine ya kudu ngerti dununge jana yoga ngono ya. Jana yoga ki apa ngono iki? Ayo. Oh, bersedia ngono ya. Yo kabul. Dereng mangertos dereng. Terus yo dadi sing jenenge jana yoga kuwi sliramu kudu ngerti duwe pangerten utawa pengetahuan ya. Kudu duwe pangerten babagan spiritual. Ngerti dununge tegese hakikate marang pribadine lan jiwane ngono ya. Makane ditulungake jenenge Atman. Ya kuwi sing jenenge jiwa kang abadi sing ora ana bedane kelawan ragamu kuwi ngono ya. Jiwa sing wis disebut fana ngono ya. Makane jenenge Atman lan Brahman. Kuwi dununge sliramu duwe kesadaran babagan pangeran ning sak jerone makhluk sakabehane sing gumelar digelar diciptakake ning alam maya padha ngono ya. Dadi sliramu nyawang awakmu lan nyawang individu liyane kuwi janjane kabeh ya ana atmane lan brahmane ngono ya. Dadi kudu ngerti babagan pengetahuan utawa pangelmon, ngerti babagan sing maha luhur ngono ya. Tapi carane kudu iso ngendhaleni diri ngono ya.
kudu iso naklukake pikiran lan indrane, kudu iso tumeka ing ketentreman batine ngono ya. Makane iki mono jenenge telu guna ngono ya. Dadi telu guna iki sifat alam ngono ya. Sing ngatasi sifate nafsu, sifate sing ora ngerti, sifate sing tumuju marang kebenaran ngono ya. Makane kiramu sinau babagan budi pekerti menungso kang utama kuwi ngajarake siramu bangun karakter, watake sing apik, disiplin jenenge pangilmu iki mau. Supaya apa? Supaya siramu kuwi duwe sing jenenge tepa slira utawa kepekaan rasa ngono ya. Kuwi ana 4 perkara tingkatane sing jenenge sembah catur ngono ya. Jadi sembah catur ki ajaran sing tumeka ning Gustine lumantar 4 perkara. Kira-kira kuwi apa, Adi? Catur niku nunjukake ingkang sepindhanipun sembah raga, sembah cipta, rasa lan karsa. Heeh. Kabul. Sembah raga, sembah nyawa, sembah sukma, sembah rasa. Ya, kadang Boten ngatos. ya diwakili ki mau ngono ya. Dadi ana sing jenenge sembah cipta. Apa kuwi tegese sembah cipta kono ngaji? Sembah cipta niku atasipun berapa? Sedaya cipta apa pikiran awake dhewe niku nggih pikiran saking Gusti Allah ngoten niku ya. Ya. Kabul. Menapa ingkang tercipta ten alam dunia nika saking sing kuwasa ngoten ya. Ya. Ayo kadang Boten ngertos Adi. ya sembah cipta ki janjane saka gedene sing diterangake ngaji ki mau ngono ya. Bicarane ngolah pikiran kalawan iso ngendhaleni hawa nafsune ngono ya. Nek sembah raga kuwi apa ngono ngaji? Sembah raga niku contonipun nek ing Islam niku kan wonten syariat salat 5 waktu niku. Nah, salat niku kan wonten takbir, ruku, sujud, saleh, tahiyat niku terus salam. Nah, itu apa niku gerakan raga ngoten niku. Heeh, bener ngono ya. Nggih. Sembah raga ibadah secara fisike utawa lahiri yae. Kaya dene salat kuwi mau ngono ya. Terus ana sing jenenge sembah jiwa. Apa kuwi ngono ngaji? Sembah jiwa niku atasipun napa daya nek menungso niku kan wonten ing jiwa niku. Nah, jiwa niku janjane niku kan asalipun saking sing kuwasa. Terus sebisa mungkin napa uripe menungso niku nggih sami kalih sing kuwasa ngoten niku ya. Kabul. Sami ya. Ingkang ngaji. Padha karo ngaji padahal sing diturut urung karuan bener ngono ya. Ya ora iso dirawu makhluk karo madan sing kuwasa ngono ya. Dadine sing jenenge sembah jiwa jajane perkara kuwi mau babakan ketentreman batin. Bicarane ciramu nyerahake marang sakabehane tindak tandukmu marang sing kuwasa kalawan ketenangan dawa ketentreman batin ki mau ngono ya. Ora kok ateges madani ngono ya. Nggih. Gusti ya Gusti kawula ya kawula ngono ya. Nggih. Banjur bareng kuwi ana sing jenenge sembah rasa. Ayo apa ngaji? Rasa niku kan napa ya? Pucukane napa ya? Intine inti ngoten niku ya. Terus rasa niku nggih pun lebur, pun fana ngoten niku. Sate Gusti Allah ngoten niku ya. Ya kabul. Sembah rasa niku nggih menung tumama itu rasaken menapa ingkang dayonipun ingkang rasaken itu saking ingkang kuwasa ngoten. Ya kadang Boten ngertos. Nggih. ya pemula ngono ya. Ates kuwi nyerempet japane ngono ya. Sembah rasa kuwi
pucuke spiritual ya. Anggone sliramu memahami utawa dunung ngerti babagan hakikate jati diri ngono ya. Lan babagan Gusti maknane nek Jawa kuwi weruh wekasing dumados ngono ya. Apa kuwi weruh wekasing dumados niki kabul wong Jawa ngono ya. Ayo apa kabul? Weruh wekasing dumados. Heeh. Itu berarti ya awak dhewe kedah mangertosi asal usule dumatine itu. Ngono kuwi ngono ya. Makanya siramu kudu iso nguasani babagan pribadine kelawan olah rasane ngono ya. Dadi penting sejenenge ngendali nafsu kuwi lan hawa kuwi amarah. Supaya apa? Supaya dadi wong kang andhap asor. Ora duwe sifat sombong lan angkuh ngono ya. Kuwi ajaran kautaman. Intine duweni sifat sing iso paring pangapura marang sapa wae ngono ya. Ya ngapura para pribadine lan marang sakabehane makhluk ning alam jagat raya ngono ya. Kuwi ketoke gampang ning ora gampang. Karena biasane sira nek duwe tatu kuwi paribasane jero ngono ya. Ya secara lahir kuwi tak kei pangapura nek sing ngene mburiku ora trima kasarane ngono kuwi ngono ya. Nah ya padha wae ngono ya. Biasane kono kuwi ngono ya. Ya ora ngono jajane kuwi wis tak kei pangapura ning aku pilih meneng daripada aku dadi konflik kasarane kono kuwi ngono ya. Lah yo angel ngono ya. Daripada aku malah salah nggone pangucap, aku tak pilih meneng rasa jagongan karo sliramu gawe tatu. Mendingan sliramu tak hindari supaya ora kedadian konflik ngono ya. Lah bahasa bijake ngono kuwi ngono ya. Kira-kira sira palenggane ya do ngono ora. Ngono kuwi ngono ya. Saestu niku. Makanya kudu ngerti babagan ilmu kautaman ki mau kudu duweni sifat sing wicaksana kanggo ngajarake sira dadi menungsa nek duweni sifat kelawan wicaksana anggone tingkah laku uciramu iso dadi wong kang manfaati tumrape liyane ngono ya. Duweni tata krama kang apik ngono ya. Kuwi ilmu kang sejati. Ilmu sejati ki dudu ming babagan ngapalake babagan ayat-ayat kitab suci firmane sing kuwasa. Nek dinyatakne anggone lelaku tingkah lakune ngono ya. Ya alon-alon ngene iki kabeh ya butuh pengalaman ya. Utamane pengalaman batin kanggo praktekake ning sajroning uripe saben dinane. Makane disebut kelakone ganti laku ngono ya. Tak ngono ya. Ya wis kira-kira ndak wae piwulangi. Wong ndak dhewe wis mumet. Kudune ngono ya. Wong jero-jero ngono ya. Iya. Ya saged dilanjut ning patrape tak tutup dhisik. Muga-muga manfaat apa sing sampaiake. Sahudu mati rahayu. Rahayu.